perawane si isuk wis nyapu loh. Alah Bu Siti ki blonjo apa lo kok meruput tiram? Iki lho nang omahku ana acara. Walah acara apa to Bu? Ya engko delok nae. Kok mampir nang omahku lek enak aku apa? Wah, iya ya. Beh, mulai iya tetep mengko ora temu-temu to. Letre wis awan lho Bu, Bu sampean ki yo enek ae. Eh Bu Siti, iki mau nek janganan tekan ndi? Ya teko pasar to Bu, meruput isuk-isuk mau piye to sampean iki? Walah. Enak apa to kayak ibu-ibu padha ngrumpi ning ngarep Mbak Anjar kayak iki kok gak ngejak-ngejak aku? Enak apa to ibu-ibu kok padha rame-rame iki? Iki lho Mbak, golek etek ketmangkir anek sing lewat. Mbak mikirne jangan mbok mending ngomongne pemilu minggu iki. Oh iya Mbak, minggu iki ya pemilune. Oh iya. Nggih ngene to nggih Pak mantenne. Oh, strategine niku sing sae. Nggih Bu. Nggih Bu. Monggo Bu. Nggih. Bah, kita masuk iki tim ses kuwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak Nita ya, Pak? Iya, Bu. Aja legi-legi, manis yang ada di sini sama. Heleh, Kak Om Tom, Pak. Iki, Pak, Teh. Iya, Pak. Bu. Aku apa takon? Takon apa lho, Pak? Kenal bocah sing tanggone Mbak Anjar, Pak. Sopo to, Pak? Bocah sing tawakane dhuwur rada putih sing pinter omong lho. Sopo ya? Oh, Mbak Kuning. Iya, paling. Engko Pak Dejal paranane, Bu. Ketoke cocok gedhe guys, Bu. Iya, engko tak paranane ning omahe. Assalamualaikum, Mbak Kuning. Mbak? Waalaikumsalam. Monggo, monggo. Monggo lenggah rumiyin nggih. Wonten napa to Bu? Tulung sampeyan saiki moro ning omah yo ditimbali tata. Oh alah nggih. Ya wis tak ning omah tak mulih dhisik. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngantos-ngantos nggih Bu. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo-monggo. Nggih. Wonten napa nggih Pak kok kula ditimbalikan mriki. Ini lho Mbak. Kan iki to supaya ben pemilu. Lah sir ku iki sampean takon dadi tim sesku. Sakali mek gampang mek mantap kok jariku. Oh lho nggih Pak kula kersa syaratnya kan nggih gampang. Lek masalah bayaran gampang. Nggih pun Pak nek ngoten kula tak wangsul rumiyin mengke nek wonten napa-napa jenengan kabari kula mawon nggih. Oh gampang Mbak. Ya wis pun yo. Iya, yeah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mbak, piye persiapan nggih pemilu iki? Waalaikumsalam Pak. Oh nggih, alhamdulillah persiapannya sampun mateng. Walah ya wis, nek kurang sampean kabari ya. Oh nggih, siap-siap. Bu, iki ya carane jenengan berhabis sampean mangke. Kabeh persiapan sak siapne mateng-mateng. Pokoknya aku pinter ayo Pak. Kayaknya wis sampean enggak dimon pinter ya rodok moyo kok. Wah, sampean ya bener. Kata aku lan dikenal orang pinter iki. Aku duwe kenalan. Ayo ora masak iki, Pak. Sejak kapan ya men duwe kenalan orang pinter? Lah masa ni aku wani sampean apa orang dhewe pinter. Walah sampean iso-iso wae. Jom tante bulan. Ayo. Loh, Terry. Jom.
iki lho sing tak anten-anteni. Ayo lenggah-lenggah kene. Dados ngeten Mbah, kula. Wes. Aku wis ngerti tujuanmu rene iki. Pokok ngene-ngene cocok ya dadi. Kene. Perkembangan sekolah ing jaman saiki ape tak gawe beda karo bocah-bocah liyane. Bocah-bocah jaman saiki kudu seneng-seneng. Sekolah ora trep seminggu cukup pek terus wae. Aturan iki sampeyan iki. Bocah saiki wae kudu disiplin. Sekolah iki wae golek ilmu sampeyan dolan nonton. Kaya sekolah ya sekolah. Ora ora seminggu ping telu. Arep dadi apa jaman saiki? Kurang ngajar lah terus Pak Purnomo iki. Aku ora trimo lah dikene. Sabar, Pak. Piye lah diomongan karo Mbak Puni dhisik. Mas kapan sore iki? Mbak Puni yo nyandi sampe awan ngene rong teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kampanye mangke pripun, Pak? Wis, iki tak cepakne amplop, engko sangone wong-wong. Wong ngendi? Kalau menang dari pemimpin, panjenengan kabeh bakal tak kei gratis, batu, susu lan mangan. Nggih ibu-ibu, sekedhi bantuan saking Pak Purnomo. Pak Purnomo jagoan nang bener saya ragu. Lah apa kowe ae sing dadi bojone? Jane lek Pak Purnomo marah aku ya enggak nolak. Mugi-mugi sekedhi bantuan saking Pak Purnomo niki saged bermanfaat nggih ibu-ibu. Boten kesupan milih nomor kalih nggih. Sekian nggih ibu. Ndang, Mbak, karo. Ibu-ibu, niki sekedhi bantuan saking Pak Purnomo. Perkelahan itu, saya harus.
pilih bakal tak mau luwek pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten iki dinten sing bakal nentokake pemimpin sedoyo ing Ragunong udah ini jenis ini gini wong pinter jenis ini apa tuh jimat gue orang kota belas leher aku dan bahasa yang ini gak berjajah bingan ini piye tau lekmu kampanye karo dibadak ini kaya terus direwangi ado tegal, ado sak sembarangnya yuk panggah kalah aku dirawati aku sesuai nyampul kayaknya orang ini segena tuh. Gila, pemimpinmu gila, pemimpinmu gila. Gila, pemimpinmu gila, pemimpinmu ye. Wibu, wibu, iki piye, bojoku iki piye? Pemimpinmu aku iki, pemimpinmu. Iki pemimpinmu aku. Halo, pemimpinmu ya aku ya. Tapi karo sapa to kae? Nggih. Lah kok Bu Sara? Lah Pak Gahar gendeng ya saiki Bu Sara milih Pak Purnomo. Terus piye nasibku iki? Lah piye to Bu kok idamanmu malah karo Bu Sara? Ya wis sing sabar ya Bu. Anggah rondo nih iki aku. Iya sabar. Bu. Cocoknya saiki ya karo sing dhisik. Wis aja bentuk banter. Ketu nang biyen tau dadi tim sese Pak Gahar. Lah yo kok yo gelemen. Lah. Pemimpin iki lah, iki lah pemimpin iki, iki pemimpin iki. Bojoku kae. Bojoku kae. Bojoku kae, kae bojoku kae. Aku koyo lagi. Terima kasih. Kapan?